Kuda Tali Rasa pimpinane Ki Bayan Ciwuk Boyolangu. Kirang-kirang tuka tandang-tandang Jubangka kakak kembreka Leru pernah Kosama kosioko Cuma karyo angangkat karya ning rojo Uri kerto hati kirang-kirang Sang Senior Wiroswara Jebangka kakak mereka Leru pernah Kosama kosioko Cuma karya angangkat karya ning projo Urikan karya Untuk anggota TNI dan anggota Polri yang lagi bertugas untuk malam ini, selamat malam, salam piket kebersamaan.
akeh korban lan padha sing ngungsi jagat mata sinapane padha kumlajar dase gunung alon
Kaliroso Kiprai putra panjenengan monggo kita presani. Ebeng audio, Ebeng super sound system. Kepenake lever joget yo yo. Ojo lali GBC. Konco-konco kita seia sekata nguri-nguri kabudayan Jawi.